Tambuh kabecikan. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Paing tanggal 21 Maret taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 21 ayat 33 tekan ayat 43 katerusake ayat 45 tekan ayat 46. Isih eling to karo kasus demo Arca Manik sawetara wektu kepungkur. Manut warta sing ndak tampa, gedung serbaguna sing digunakake umat Katolik kanggo misa Rebo Awu pranyata darbeke PGAK Stasi Odilia. Sasuwene iki Dewan Stasi kanthi bungah aweh palilah masyarakat kono padha nganakake kegiatan sosial lan kegiatan liya kayata nggo sunatan, nggo olahraga badminton, nggo pilpres pilkada, nggo Agustusan lan liya-liyane senadyan dudu fasilitas umum utawa fasilitas sosial. Ning bareng sing duwe bangunan kepengin migunakake kanggo ibadah, kamangka ibadah mono hak asasi manungsa pranyata malah didemo. Sing gumunake masyarakat kiwa tengen sing wis antuk kabecikan saka gereja migunakake gedung ora ana sing kadudut atine kanggo asung bela nanging malah padha ngombyongi demo. Jan tambuh kabecikan tenan. Prastawa cecala member karo pasemon kang kawedharake Gusti Yesus ing waosan dina iki. Ing pasemon kacaritakake anane wong kang sawise ndadekake pekarangan darbeke minangka kebon anggur kinanten pisan pager menara kemit sarta papan panggilesan banjur nyewakake pekarangane mau marang para tukang garap. Mesti wae wong iki ngarepake asil kang becik saka para penggarap mau. Kanthi tumindake kang darbe kebon anggur mau saora-orane ana rong kabecikan katampa dening para penggarap. Sepisan para penggarap dipercaya dening kang kagungan kebon anggur kanggo nggarap alias ngrumat lan ngupakara. Iki ateges wong-wong mau antuk jaminan panguripan mbuh sacara pribadi mbuh uga kanggo keluarga saka asil nggarap kebon anggur mau. Bisa wae rikala ora entuk garapan, wong-wong mau padha nganggur lan kulawargane kapiran. Kapindho, marga kabeh piranti wis cumawis, para penggarap wis ora gedhekukan meneh kanggo gawe pager lan maneka piranti liyane. Nanging sajak para penggarap mau mujudake wong-wong kang ora ngerti panedon trima mring kabecikan kang wis katampa. Wong-wong mau nedya males kabecikan nganggo kadurjanan. Wong-wong mau kepengin ngehaki kebon anggur mau. Mula para utusane kang darbe kebon anggur padha digebuki lan dikaningaya, ana uga kang dipateni. Ora mung ketuk semono, anake kang darbe kebon anggur kang kudune diurmati lan diajeni. Wong mujudake wakile bendarane malah dipateni. Awit saka kadurjanan mau sing darbe kebon anggur bakal njabel kebone lan kagarapake marang wong-wong kang luwih bisa dipercaya marga padha duwe tanggung jawab. Para tresna PLM kinasih, waosan dina iki kersa nyemoni para panggedhe pangarep uga guru-guru bangsa Israel kang padha ora bisa dipercaya dening Gusti Allah. Wong-wong mau nglirwakake tanggung jawab momong lan nuntun bangsa Israel saengga bangsa mau ora bisa ngawahake kabecikan. Dene Gusti Yesus Sang Allah Putra kang ingutus kanggo nagih asil uga dikaningaya engga disedani. Saka waosan iki kita antuk piwulang bab wigatine ngerti kabecikaning Allah sarta bisa tuhu ing tanggung jawab. Tanpa tanggung jawab lan tanpa bisa dipercaya, awake dhewe uga ora bakal kagaduhan kratoning swarga senadyan wis padha nyawiji jroning pasamuan suci. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo sae kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran sabda dalem ing dinten menika. Mugi kaamputenan kawula ingkang asring tambuh mring kasayanan dalem ingkang kawula tampi sadinten-dinten. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.